Lah ono apa lu wi? Kok tumben iki njanur gunung mentekan kene? Lah iya, iki awakku ki lho pateng kemeng kabeh, jare wong-wong sampean pinter mijiti, aku iki katek njaluk tulung sampean mijiti aku ngono. Dan di lu wi sing lara iki wi. Lah, iki abuh ngene kok. Sampean ki apa to, Pak? Pak. Iki ki ora apa, trayun jan semene gedine. Bayu, tak kira nek kuwi ki abuh wi. Tiba emang asli sak mono to tiba niki. Lah awakmu iki tiba nang ndi lho? Lah iya aku ki tiba ning tikungan ngono kae lho, Pak. Dalane ki elek. Walah, tikungan kono kae to, Wi. Mesti kuwi pas numpak peda, mbok rem ngarep iku mesti. Loh, lah kok ngerti sampean kuwi, Pak? Lah mesti tiba munyung sep iku. Lah wong bandulmu gedene koyo ngono lho. Nek ra iso ngimbangi yo jelas gobek. Hah? Wong kok bahas bandul wae engko tak blekno ning kowe kuapok kowe. Bayu, lah nek sakmono kuwi ngembleki aku lek yo ra iso ambekan iki. Yo engko tak angkate siji ben ono angin-angine ge ambekan. Lah, nek mbok angkat siji ngono kuwi aku yo jek ngatasi wi. Wis, kene, gendong mapan, cepet. Bayu, bandul meneh madhep rene. Gek piye to, Pak? Pak. Huh?